Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pamirsa, kepanggih malih kalih kula Melina saking kelas AKL 3 ingkang ngaturaken pawarta ingkang judulipun Gunung Kelut Jeblug Maneh. Gunung Jeblug mujudaken salah sawijine aktivitas vulkanisme lan dumadine gejala alam. Sumangga kita pirsani pawarta punika. Nalika surya kaping 13 Februari 2014, Gunung Kelut ngalami gempa vulkanik kaping 190. Gempa vulkanik mau luwih dahsyat maneh nalika jam 12 nganti jam 6 nganti ping 442. Nalika jam 9 bengi luwih 15 menit, status Gunung Kelut saka dadi awas. Mula ing tlatah ing warga Banjar padha ngungsi. Kurang luwih 15 km saka kawah Gelut wis disisihke saka kegiatan manungsa. Karang luwih jam 10 bengi, kegiatan manungsa diendeng utawa didestrikke kang maune radius 505 km. Saiki dadi radius 10 km iku kabeh kanggo keamanan amarga Gunung Kelut wis ngetokke lahar panas lan awu vulkanik. Udan krikil saka Gunung Kelut sangsaya ndadi saengka para warga kumudu kudu diungsike bengi. Warga ing tlatah Kecamatan Ngajar, Kediri lan Kota Para Kediri. Miturut rekomendasi saka Pasarvaliganologi, Mitigasi lan Bencana Alam Geologi PVMBG, tlatah wates diadake panggonan ngungsi warga kang mapan ing tlatah radius 10 km saka Gunung Kelut. Amargi erupsi tipe eskobit kaya ing taun 1990 bisa dumadi nganti dahsyat. Kayadene kang drama sadurunge nalika jam 10 bengi luwih 50 menit, surya kaping 13 Februari 2014, Gunung Kelut jeblug mawa ledakan Bapak Drekesing. Gunung Kelut ngetokke awu vulkanik kurang luwih 17 km dhuwure lan ngetokke krikil kanthi kekelewatan 20 km adohe. Swara ledakan kaprungu nganti Solo lan Jogja kang adohe kurang luwih 200 km, malah nganti tekan Purbalingga kang adohe kurang luwih 300 km saka Gunung Kelut. Nalika jam 1 bengi utawa dari hari yaiku tanggal 14 Februari 2014, swarane Gunung Kelut jeblug nganti tekan Jombang. Wong-wongan kang mapan ing Kabupaten Kediri rumangsa miris atine nyekseni Gunung Kelut ngamuk ngetokke lahar vulkanik kang sangsaya ngririsi. Watara jam 2 bengi swara gemuruh Gunung Kelut rada kurang mung wae isih ngetokke abu vulkanik. BMKG isih tetep waspada lan tetep ngusahaake para warga adohe kira-kira 10 km. Ing tlatah Madiun lan Magetan, dalan-dalan ora katon amarga ketutupan abu vulkanik. Jarak pandang kanggo pangendara roda loro, roda papat, watara mung 3 kanthi 5 meter. Kanggo njaga keamanan, mula kendaraan kang padha lewat supaya alon-alon kanggo ngindari tabrakan. Nanging ora sithik warga kang ora wani metu numpak kendaraan amargi erupsi kasebut. Warga pada miris atine, mlayu mrana, mlayu mrene, padha golek slamete dhewe-dhewe. Senajan wis padha nyelametake nyawane dhewe-dhewe, bebasan polahe anteng kanteng Bub Kibran Kraya mengkono. Nanging isih ana warga kang kapeksa dadi korban Gunung Kelut. Kalebu warga ing pengungsian, uga ana ing kang dadi korban. Kacatet kurang luwih 24 warga dadi korban Gunung Kelut lan kira-kira 1.248 kudu padha ngungsi. Mekaten pawarta ingkang saged kula kaaturaken, menawi enten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.